Lockdown. Jadi sasaran. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu al khamisata asyrata utai makalah kang kaping 15. Iku anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qol. Nabi dawuh alamatus syaqawati arba'atun. Alamatus syaqawati itu alamat lacut. Iku arba'atun iku papat. Ciloko utai lacut ya syaqawani ciloko utai lacut. Iku arba'atun iku papat. Minal umuri sayang bera-bera perkara. Siji nisyanu dunubi iku lali bera-bera dosa al-madiyati kang wis kliwat. Min huy rinat min kalan tampo getun alihe ngatasi al-dunub al-madiyah. Dosa-dosa sing dikliwat no iku lali. Waya haleute al-dunub al-madiyah wal halu haleute sak temene keadaan anda sak temene dunub al-madiyah inda wohi munggu ya wa ta'ala iku mafudotun ujek ditulis. Emat buta tun ngesejek den tulis. Mat buta maknane den batesi, maknane dibatesi ditulis secara detail. Di doktu maknane ditulis secara detail. Di ada diha kelawan wilangan-wilangane dunuk, wa zamani halan zamane dunuk. Jumlahe yono, wektune yono, wa mahaliha lan tempate dunuk. Jadi kowe lali dosa sing wis kliwat mbok lalekno sementara ning gone Allah, ning gone Lauh Mahfuz tercatat waktune detail, zamane detail, jumlahe detail. Termasuk mari cilaka meneh wa dzikrul hasanati lan eling pira-pira kaapian al-madiyati kang wis kliwat. Dadi nek nglakoni apik eling wae. Wong sedekah wis 10 taun tak ngekek yatim eling, akhire ora sedekah meneh mergo mangsane ijek wae apa. Wong ngalami tempel kene sawal eling nganti sawal berikute. Dadi nyongkone ijek ngekek. Ngekek bojo ngono. Tanggal 1 ngekek ijek eling ngekek nganti akhir bulan lagi. Tidak menang, itu kacau. Eling keapian saya mesti lewat. Akhirnya orang lakoni menang, bergesawangan ijek ngelako. Ijek ngelakon. Wadzikrul hasanati lan eling kira-kira keapian al-madi kang mesti lewat. Al-madi hati kang mesti lewat, eling bilkolbi yang dalam hati. Padahal walayadri kali orang ngerti sopo wong. Aku bilat onoto dan tompo apa hasanah. Aku bilat onoto dan tompo apa hasanah. Amruddat utawa den tolak apa hasanah. Dene eling kaapiane tok, dene uga mikir. Misale tenan tau apik, apa ditampa apa ora kan ya ora jelas. Wa nadzuruhu lan ningaline wong ilaman maring wong faqahu kang sak nduwure wong sidunya ing dalem babagan dunya. Bi anta maha gambar resento ngetok apa mandang sapa wong, pamahanu mligekno ya. Mlikeno podo peto sikene di antomaha gambare areng tomo kusna sapa wong anadara ing ningali lah maring donya walam yardalan ora rido sapa wong bilis mati kelan jatah bagian alamat cilaka meneh wana druhu lan ningaline wong ilaman maring wong dunau kang saliring ngisore wong iku fitine dalam babagan agama kemane nak ibadah ndelok wong sing sangisore. Akhirnya radue kompetisi gak di mental kependu ya api. Saya orang wong suka, jadi wong kok sudah kau duit sewu. Aku serong sewu semaju. Padahal dia wong suka. Jadi yang bapak kau mau jadi sing sana ni sore. Ayil amali tiga saya yang bapak ngamal asolihi kang soleh. Walam ya syukur lan ora syukur sopo wong. Allah ing Allah. Alani ami amali nafsi ing atas ini mat amali awak di ini wong. Yaqulu dawuh sapa Allahu Allah. Yaqulu dawuh sapa Allahu Allah. Wong sing delok donya ning wong sak dhuwure lan delok ibadah ning wong sak ngisore. Kok Allah dawuh ngene. Aratu ngarepno ingsun hu ing wong. Dimani kelawan oleh nyegah ingsun iyahu yo ing wong anik dunya saing dunya. Wa i'anati lan oleh nulung ingsun iyahu yo ing wong ala taati ngatas itu. Tapi walam yurid nilan orang ngarep no sopo wong ni ingsun birida klan rida wa syukri lan syukur birida klan rida wa syukri lan syukur mengane fatarat tu mongko ninggal ingsun hu ing wong fatarat tu mongko ninggal ingsun hu ing wong fitar ki musrati kelawan ninggal nulungi ning wong iku iki hati saya sangat jadi misalnya kados kula kok misalnya
kula niku mulang ngeten iki, misale mawon mulang ngeten iki, terus santri-santri kula utawi sing ngaji kula gak rohak kula. Utawa kowe mbek bojomu wis apik, bojomu ora rohakmu. Nggih rumah tenan ya. Kula misale nyai, santriku ora rohakku. Kowe apian mbek bojo, bojomu ora rohakmu. Pemimpin wis baik dengan rakyat, rakyat gak tahu haknya pemimpin. Pokoknya semua amal kita lalah gak direspon secara baik oleh orang lah, orang lain. Iku maksudnya Allah, kowe mulangem ben ikhlas. Ya bek bojo ben ikhlas. Ben kabeh iku mau fokus golek ridane Allah Subhanahu wa taala. Tapi jebule gak kowe apik bojomu ben bojomu apik. Mesti ngapiki servise ning kowe. Kowe apik mbek santri ben do salam tempel ben hormat. Pemimpin api ben dipilih menah. Kowe kuwabeh niate raif. Iku Allah dawuh ngeten. He. Aku gawe kowe ra disenengi wong ben kowe fokus eling aku. Malah kowe ra ngarepno aku. Kok gamane Allah tersinggung wong kowe iku tak adono ka donya, tak adono ka pengaruh ben kowe ku eling aku. Malah karepem iku ora tau eling aku, kowe ora tau ngarepno aku. Gamane pangeran tu tersinggung. Kowe ning donya ora tau ngarepno aku. Misale api mbek bojo ben dilayani ape, api mbek rakyat tu ben dipilih meneh. Api mbek santri yo ben dihormati, ben diloyali, ben di pujo-pujo. Gamane aku ora tau mbok karepno. Nah, iku dadi Allah tersinggung apa? Arot tuhu walam turitni. Jadi arot tuhu walam turitni. Jadi kemana? Aku ngarep no kue tak didik melarat ben kue ora terikat dunia. Kue tak didik kapati disengi tonggo ben kue ora terikat manusia. Kue tak didik bojomu judes ben kue ngapi ibu jomu go perintah kulo. Tapi kue ku ora nompo iku mau kue ku anane ora ngarep no aku. Jadi intine kita jadi mukmin, yo ngaku mukmin, tapi orientasinya gak ridhani Allah, tapi kompensasi sosial. Kemana kau ikut makhluk, mesti ini kemeneng Allah, harapannya ini ridhani Allah. Tapi kau ikut makhluk, sing harapannya makhluk untuk makhluk. Misalnya kau suka lomo, kepinginan yo disubyo. Kau melarat, kepinginan yo nang tok walase melaratiku. Misalnya disakeni uang ini itu, tapi orang non yang kamu su tekem. Kabeh sing mbok lakoni ku rida kabeh mbok demi golek ridane Allah. Iku gamane Allah tersinggung nek ana wong arot tuhu tapi walam yurid ni. Aku ngarepno dekne ben bali ning aku, tapi walam yurid ni dekne ora ngarepno aku. Ya mau kabeh ku dikonversi ambek materi ambek dun. Ya wis mulai dewe apa fatarot tuhu. Lah kowe ora ngarepno aku, ora ngarepno kowe ben ge tambarno. Nek wis naudzubillah min. Ya ngene kula suwon ana bojo judes iki sing sabar. Piye-piye ku ya makhluke Allah. Sing gawe judes ya. Apa? Ana santri ra rohake kiai wis sing sabar. Wong dene nglakoni hake dhewe wis do bingung. Dadi kiai kok nuntut bangkune wong santri wis bingung ngurusi awake. Nah ana presiden, bupati, gubernur gak ngurusi kowe ya keben kowe ya utange do akeh do bingung dhewe. Ngurusi partai koalisine wis do kesel dhewe. Sembarno kono-kono di dunia dhewe kene di dunia. Jadi sementing kita kabeh ning dunia itu golek ridane Allah Subhanahu wa taala. Aja sampai Allah nyoba kita iku ben kita bali ning Allah tapi kita ndak menghendaki ridane Allah. Iku dawuhe pangeran sih, arot tuhu tapi walam yuridni. Ajane aku iku kepengin dene bali ning aku dawuhe Allah, tapi walam yuridni dene ora kepengin aku. Maksudnya kepengin aku iku kecewa, tak paringi melarat yo kecewa, tak paringi sugih ra di pengaruh yo kecewa, tak paringi sugih blegedu ora dadi presiden, bupati, gubernur ya kecewa. Kabeh kepingine liyane aku. Dewe pangeran fatarotu. Akhire ya tambar. Ndere tak paringi apal Quran ku ben seneng Quran. Jebule nek arep ayu semaan gremeng. Tak paringi iso pidatoe ben ngandani tangga, jebule ban kandhane enak salam tamblek sithik gremeng. Wae kuwabe iku dikompensasi mbek ndo. Aku ora tau mlebu ning atine iku dewe pangeran. Rupo dekne ra ngarepno aku, posisi pangeran dewe apa fatarok tuhu ae tambah. Iku aja sampai kita ngalami. Kula niku dereng ate maca Quran nangis kaya maca ayat tentang Allah iku nglalekno kita. Nganti sakniki, ayat paling tak wedeni ayat niku. Ini ku kowe ning donya iku lali aku. Akhire aku lali kowe. Dadi kowe piye-piye wis lali aku. Aku ya lali kowe. Kowe mlebu neraka nek Allah jek eling kowe iku jek enak. Jek dieling-eling zat sing paling arhamur rahimin. Suatu saat dintas, tapi nek Allah wis nglalekno kowe, ya tentu Allah gak lari tapi nglalekno kowe. Iku ila abadil
Fadzuku bima nasitum liqa ayyamikum inna nasinakum. Itu ayat paling berat. Kowe nang ngicipi neraka, wong kowe zaman ning donya kuwi lali aku. Aku ya lali kowe. Ke zaman ning donya ngembarno aku, kowe saiki tak barno. Mulane niku sirine iki kula niku mulang jenengan, nek kula ora pati seneng sowan, ora pati seneng disowani. Wis ra sekali-kali ngamal sing ikhlas. Kowe ora usah kepen tak wongno, aku ya ora usah kepen mbok wongno. Mulang iku murid-murid syariat Allah Subhanahu wa taala. Soal kowe kadang rohakku ya monggo mboten nggih monggo sampean dirak kula wis pokoke saku ngeten iki. Pokoke kulinakno kabeh namung golek ridane Allah Subhanahu wa taala. Aja kowe apik-apik masyarakat sing mbok ilingi bales jasa mereka. Semua apik-apik bojo ben bojomu pelayanane apik. Apik-apik anak ben sampean nak tuwa ngrumat kowe kabeh iku mbok karepno demi awakmu. Allah ora mlebu ning kamu sutekem. Lah wong sing jenis ngene iku sok ben dikitopi inna nasinakum. Aku lali kuwe wong kowe lali aku. Iku dadi dewe pangeran piye? Kowe ora ngarepno aku. Walam yuridni kowe ning segala amal soleh ora ngarepno aku. Akhire fatarok tuhu, akhire tambar. Tambarno nah sakniki tiyang ngoten niku kata. Melarat ngetono melarate ben kepengin diperhatekno. Sampai di daftar-daftar orang negara bentuk BLT, BPJS. Jadi melarat itu diketok-ketok. Kita ada negara bentuk BLT. Kita ada orang suga bentuk soda. Kok? Mau tak ada yang bojo ben dimaklumi rana fakoi. Kita itu wabih juga. Mesti ini gak ngono. Melarat-melarat aja rasa ketok. Terus kita korai ini itu. Jadi rasa diketok-ketok. Korai ini wis ketok. Tapi mesti ini kaya gusti matur nomor kok melarat. Ngeringak no hisap kulo. Jadi kulo nak betul alpat ke hisap keberat. Kok ge nanti alfa jadi disyukuri kowe pangeran. Wis kabeh iki biasa wae lah, pokoke kabeh iku orientasine ning ridane Allah. Pokoke Allah iku dadekno as-somat, Allahu somat, utawa Allah iku dadi sing dadi tujuan utama. Aja sampe kabeh iku mbok latih dadi konversi dunia. Ngene kula niku susah. Kula jek eling dawuh bapak tak kenang dalam hal ini. Bapak nanti didawi Mbah Hamid Pasuruan. Niku nggih, niku tesih pernah musanane Mbah kula Mbah Hamid. Didawi. Dari bapak. Bapak niku didawi Mbah Hamid, aku iku susah nur. Mas Budi, ayo wong kabeh aku saleh ku saleh-salehku dhewe. Didawi beliau, aku saleh ya saleh-salehku dhewe kepentuk ridane Allah. Jebule mbek wong-wong dikeki dhuwit dihormati. Engko nang walesku ngene iki tok. Jadi wali-wali besar itu ketika mulia ditamoni wong akeh di subyo-subyo itu udah nangis di kamar kan. Misalnya kayak kulon misalnya. Kulon ini misalnya ngalim kan yang ngalim-ngalim kudih. Kita anggung mulang umatnya kanji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulon soleh ya soleh-soleh kudih. Ini boleh ridahnya Allah. Tapi jadi ada di masyarakat. Nak nong soleh dikei duwe, dikei gula, dicucup. Akhirnya wong soleh ini nak soleh tenan nangis. Gusti lo kulon soleh boleh ridahnya jenengan kok jadi ini duwe dicucup. Dewe soleh amatir, wah cocok gini kan. Nah itu amatir ya. Tapi ya seben, gue rame-rame apa? Dunia. Jadi gue kudu ngono. Padahal gue sodako gue lihat ridhani Allah. Jepulnya terus ngebut sodako itu siap loyal baik gue dunia akhirat. Bahkan toh nyawa. Mesti ini kayak nangis, lho kalau sodako gue lihat ridhani gini kan kok jadi ini ngeten gitu. Saat disodi aku kabel, berku aku lomo. Berarti guys untuk kompensasi masalah dunia. Mestine nak iso iku tetep kowe golek ridane Allah. Soal ana perlakuan baik oleh tangga ya keben iku bonus ngono wae, tapi tetep orientasi kita innama nut'imukum liwajillah la nuridu minkum jazaa'a wala syukura. Aku nak ngamal iku ya ora arep-arep palese manungsa wala syukura ya ora arep-arep matur nuwun. Ya innama nut'imukum liwajillah la nuridu minkum jazaa'a wala syukur. Mergo aku inna na khawfu min rabbina yauman abusang komtorir. Fawakawhumu wahu syarra zalikal yawmi walakawhum nadrotaw wasyukur. Jadi kena orang suga sodakoh orientasimu itu. Sodakoh itu benolak seksane neraka, nolak bendune pangeran. Kowe ora perlu mikir engko dihormati taura, dimatur nuni taura. La nuridu minkum jazaa'u wala syukur. Aku ora arep-arep wales ora. Kowe padha wae kowe melarat iki ora usah golek simpati. Suwan wong sugih ngetokno melarat. Panas banter iki kula ora duwe dhuwit anak loro golek ben disedekahi. Jadi zaman akhir repot sugih ya ditur melarat ya di. Dol umat ya. Nah aku ngedol kowe ya larang.
Anggo pilpres ta apa ya larang. Ya tapi kan dadi ono ruwet. Ngedol kowe untuk dunia untuk duit sithik wae neraka. Mulane ra tak dol yo ora payu wis ra tak. Kira wis ngene iki dadi ne. Tapi sebenarnya kita akan demo nih gue nendro kok. Nah, malaikat Malik nyekel aku ke demo Gusti nih. Malaikat Malik pilih lagi guru nasuk ikut lipat. Malah malaikat Malik malah terus suruh ngemesro rumah samu malah kita sentak. Iya, api hati sih kalau sebenarnya. Napa? Cuman kita ngalami Allah dawuh nih kita arat tuhu walam yurid nih. Napa? Arat tuhu walam yurid nih. Fatarok tuh. Iya, apa loh? Napa? Arat tuhu walam yurid nih. Fatarok tuh. Nah, kira-kira nak ketemu Allah langsung ya berarti Allah dawuh arat tuka walam turit ni fatarok tuka. Ya, misalnya ketemu langsung di hitop ya hitop berarti aku kita paringi melarat beneling aku kita paringi alim beneling aku lu jubule kita paringi alim dan dihormati bentuk duit kita paringi melarat jubule yang beruang buat kandani melarat dan bentuk duit lu kau tak keingin ini beneling aku tapi jubule kira ngarap no aku maksudnya nganggap aku ora penting yang penting adalah kompensasi makhluk kompensasi sosial yang niatmu ngono ya fatarok tuh ya wes kowe saiki ya aku yang ngembarno kowe yang kowe di zaman dunia yang ngembarno aku paham ya niku paling berat napa paling napa berat dadi kowe lali aku ya tak lali ini inna nasina ya mergo ya ujung-ujunge gimana sih tumlika ayamikum dadi kamu nek lali ya tak lali semana kula niku paling wedi kula sik eling terus dewe bapak bapak niku sering isuk-isuk ngeten iki kula sik eling biasanya buatan ketuanan sarungan tok kawasan melampa-melampa namun gimana tentang ini mungkin sedang ada santai kawasan tok melaku-melaku kadang orang aku peti santai yang mau gue ileng-ileng nah aku ini dunia kabeh makhluk kabeh kaulani Allah orientasi ini gue lihat ridhani Allah ora hukum kompensasi sosi kalau nanti sana juga biasa nak tengah dalam biasa kadang menyapu biamba kadang di tengah pasar biar anak-anak pulau ini biasa. Karena alim saya tidak ingin saya terus mendapat perlakuan khusus berlebihan. Enggak, mari kompensasinya dulu. Saya juga orang. Kiai-kiai amatir merusak tatanan. Wong ora hormati wong alim ben kualat. Lah kok wong alim golek penghormatan wis biyute kualat blok goblok wong ora ora pangeran ya menane mau hukum apa sosi. Jadi saya iki dhewe politikus, kabeh kebaikan kudu untuk respon, paham ya. Kabeh kebaikan untuk apa? Gue ngati ibu aja ngeke ibu 1 juta, tak ke ibu ya tak cukupi. Gak mergani lo ngana. Ya iya, susah ngamal ikhlas ubi ya ke ibu ya ke ibu ya. Ibu aja semantin tanggung amu ke ibu ya. Soal gak mergani ya kok. Dan seru, apa? Ibu aja ternyata hebat, harga diri dua ratus tak ke ibu ya. Kalau ngecek ngamuk, konsisten, tenang umur, dunia bolem. Hebat, hebat, rakan itu suap. Eleng-eleng aja sampai kita ngalami Allah dawuhan kita napa arad tuhu walam yuridni fatarad tu. Eleng-eleng jogeman sok ben kita ketemu Allah terus Allah dawuh ke arad tuhu walam yuridni. Aku kowe tak gawe ning dunia macam-macam kowe ben eling aku. Ben kowe ngarepno aku. Lha nggih to, tengene Quran kan jelas. Sebut ini kok laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah iku mok limangkan ayar juwa hawal yaumal akhir. Dadi Allah gawe variasi dunia ngene iki ben kowe dadekno Allah iku harapan kamu. Kowe sedekah ya harapanmu ben diridani Allah. Kowe nyabari melarat ya harapanmu ben diridani Allah. Kowe sayang anak ya harapanmu ben diridani Allah ben anakmu dadi ahli tauhid, ahli salat, ahli sedekah. Jebule kowe ngapiki anak ya ben tuam di rumah. Ngapiki bojo ya ben bojo gelem dikelori kabeh duniawi. Orang-orang yang takkan itu Allah. Ya aku sebenarnya kena ketemu Allah. Kue kuning dunia tak didik dan ngiling aku. Jebule sembuh ilingi liane aku. Ya aku kompensasi sosi sosial. Ya wes fatarok turu. Kue saya kita ambar. Ya aku gimana sih itu mendiko ayomikum. Kue aku lali ya. Mulanya aku suwon. Mulanya aku tak tradisi. No jarang ngaji ya wes. Jarang ngopo suanan. Benora kulino KPU kompensasi sosi sosial. Sebenarnya kue apal Quran wes. Terus gue ridhani Allah. Soal payu semaan, ya Alhamdulillah orang yang wes wes panjen gue ridhani Allah. Kau isong aji apa ibu datu yang wes kau yang gue ridhani Allah. Dan gue lingilingan nak hake kote yang kita tuju ku, namun Allah Subhanahu wa ta'ala gue limangka nayar juwoha. Rasulullah jadi idola, jadi panutan, tapi mau khusus kanggo wong sing orientasi ini gue ridhani. Nah, saya kira orang. Nyebut-nyebut kanji Nabi itu ben laris pidato maulite. Nyebut kalimat tauhid itu ben partainya Pak Yuman. Nah, ormasi Pak Yuman.
bila-bilani NKRI kadang ganti wong lo presiden ketok loyal be NKRI kadang itu sih digolek kompensasi dun mestinya gak ngono misalnya kepercaya NKRI harga mati ya nak wong stabil negara gak keyo sujud yo kepenak sholat yo kepenak itu bener globalin malih misalnya kini Indonesia rasa seneng keyo enak ora keyo itu sholat yo kepenak zakat yo kepenak poso yo kepenak tapi nak keyo singgok ribet gak guso lah itu berarti kabeh orientasinya golek ridane. Tapi nak ngene, wah nak rakyat iku penak, kongko-kongko iku penak, delok dadi yo penak, ra ono kerusuhan, setan namo, paham ya. Dadi kabeh kok tujuane ngenakno ah. Jadi kalau kita ora oleh. Kulo ge seneng Indonesia stabil, tapi kabeh wong saleh seneng Indonesia stabil ben salat yo kepenak, jumatan ge napa? Kepenak. Dadi kabeh iku nomor 1 Allah Subhanahu wa taala. Dadi apik tenan ngene iki apal lo hadis sak kalimat apal lo pokoke kita aja sampe ngalami napa? Arat tuhu walang yuridin fatarab tuh kue tak gawe aku itu ya ben kue eling aku dewi pengiran jebule kira ngarep no aku lo kata ya tiang ngarep no Allah kata tenan kata-kata sang bahkan institusi ibadah kadang dipakai untuk alat kompensasi sosial sholat ngetuk dan darani khusyuk nah darani khusyuk kaya berhak untuk salam tembak berhak untuk penghormatan terkenal apal Quran lanya dan kaya layak semaan ning istana, semaan ning kabupaten kabeh dikompensasi dini dunia. Abah ya iku kan mareni. Ya soal semaan ya semaan, soal pengajian pengajian biasa wae. Tapi kabeh namung golek ridane Allah. Soal seneng dunia sak kadare lah, pokoke sak pantes-pantese. Ngomongane sak piring ya kok itu. Cara Umar bin Abdul Aziz di sing anger mangan bar sak piring entek. Lah aku mau wis warek jam ya, sampun. Wis tenan warek. Ya, butuh suka sapiring aku kok butuh suapan barang lo. Maksudnya dia ni aku presiden. Kok aku butuh suap miliatan lah. Apa cuma mangan sapiring yo. Warang. Mestinya aku butuh miliatan nak manganku sak-sak kan maksudnya. Tapi lama di sini aku jadi lucu. Tadi kan. Lepas aku lono nak ngopi. Angger isu kan ngopi. Kami gak damel dia mbak. Kalau jarang engkau butuh pulak. Yo aku rasa beti yo. Senang aja gak gubong tu. Angger isu gak kopi dewi. Bar kopi sahaja. Ya yo ngopi sak cingkir yo senang enak era karuan kupin jadi. Pejabat man kok ribet ngopi ya sampai dulu berita terus rawuh tangkep di KPK ya senang ya lucu pasti lucu ya bariku dulu gosip artis ini senang dibang gak gosip ya bujumu dulu ya dulu gosip ya wali ya anak bujumu sih ngono kayak bingung aku takut ya lalu ini gak ngerasa ikut oh rak rungu awas kadung rungu oleh hasil dunia anggap lucu ya no? Anggap lucu sing orientasi namun Allah Subhanahu entar ayat paling kula wedeni iku ayat sing kita kira kita sampeyan kena kita bawa inna nasinaku aku iku lali kuwe sebagian ayat disebut mergo kuwe yo gimana sih itu mergo kuwe yo lali aku misale kita dadi wong alim dihormati wong nek ana wong ora hormat ana apa ya aku ora hormat aku ora kuwabe iku orientasine kompensasi sosial lho kula biasa jeneng bojo iki biasa kadang anak kula nggih jenenge bocah tak celuk ya ora moro kula nggih seneng ah ya kaya cacilik kadang ramo yes, pokoknya Allah di sana wedok judeh di sana cacilik itu gak merhatikan orang tua ini sebenarnya sekabih itu kersanya Allah damai wajah itu seratu kalau aku ngaji sampai sama ini serata pikir kaya roh aku orang serata pikir ngomong hakmu ya kaya roh kaya rasa nyelamat no aku ya kaya ngomong dalam nawakmu itu rasa sebenarnya tapi kersanya ngiling-ngiling pokoknya Allah itu dadeno as-somat Allah is-somat Allah itu tujuan utama. Saya kira uang dah belajar ilmu sosiologi, hukum timbal balik. Wah, itu teori. Kalau kita begini diperlakukan publik ini, bentuk aplos publik, bentuk apa jenisnya? Apa representasi publik itu akhirnya bentuk perlakuan khusus. Kabeh makhluk udah di tujuan. Nah, ini gue buat tenang sal makhluk nih. Gue buat tujuan. Tujuan urip gue limangkan ayar juwaha waliyah malah. Tujuan urip kita, namun ridane. Allah innama nut'imukum liwajillah napa la nuridu minkum jazaa'u wala syukura inna nakhafu mir rabbina yauman abusan qamtari lan aku iso ngono tenan fa waqahum wa syarra dzalikal yaumi wa laqahum nadrotau wa syurura wa jazaa'uhum bima sabaru jannatau wa hari jadi ning dunyo kudu sabar golek ridane Allah ndebojo judes sabar
Iki dadi nuridane Allah. Di murid wangkot cuek ya sabar, golek ridane Allah. Di tancung sugih melite mlebu ya sing sabar, golek ridane Allah. Di kita kabeh ku mok kabeh golek ridane Allah. Sehingga pas ketemu Allah, Allah dawuh ning kita misale arep tani kowe zaman ning donya ngarepno aku. Aku saiki ya ngarepno kowe. Lah iku wis dadi kawulane Allah tenan. Wis mlebu ayat fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Kowe saiki daftar tenan dadi kawulaku. Saiki ya kowe mlebu suwar. Selama ini kan enggak, kita ora kawulane Allah, kawulane dhuwit, kawulane loyalitas, kawulane makhluk, kawulane kompensasi sosial. Nah, jadi kita ora kawulane Allah, kawulane kepentingane sendiri. Wa alamatus saqawati, utai alamat wa alamatus sa'adati, utai alamate bejo. Wa alamatus sa'adati, utai alamate bejo iku arbaatun papat menal umuri saking gro-gro perkara. Alamate bejo ana papat, siji zikru dzunubi kowe eling-eling dosa al-madiyati kang wis liwat. Carane binatmi kelan gedun wal istighfar lan istighfar. Aja eling tok terus mbok gawe kenangan ning buku hari harian. Aku jaman kuliah tau pacaran mung papat. Wis tau tambung kabeh wae ditulis mung bangga-bangga. Nah niku geblek. Misale kowe dadi aku tau bodoni wong 100 gak penaran mung tulis dadi kebang. Gak ana ora ngono maksude eling dosa eling binatmi wal is wanisyanul hasanati lan wanisyanul hasanati nan lali pira-pira kaapian almadiyati kang wis lipat. Dipen lakoni apik ku lali. Den kepen lakoni meneh lan eling gak repot. Mergo aku wis tau. Wong ketemu kiyaine gurune salam templek pisan eling terus akhire ora kepen baleni. Ya repot. Ngekeki dhuwit bojo. Wong ngekeki mung 2 juta ning tanggal 1 tak nganti akhir bulan ora dikeki. Mergo dhek eling gak bernegeki. Repot. Ya ora usah ngono, pengapian ku lali, mbok kepenapian meneh, penapian meneh. Bar yo wis ya Mas. Bahkan saking laline kaanahe kaya-kaya sedene hasanat ku lan takok ora tumiba apa hasanat ing sanggen wong. Ya wis, kaya ora tau nglakoni, dadi kepen meneh. Li anahe krana satemene hasanat ku misale latah kulo ora setya apa hasanat menelai lali sing bro-bro penyakit. Selain itu ngamalem apik ora mesti terbebas saka penyakit, mbok eling-eling jebule kualitasnya banyak penyakit. Apike dilalekno wae, ben kepeneng lakoni neh, ben lakoni meneh. Wa nadruhu lan oleh ningali wong ilaman maring wong fakau kang sak ndure man fitine dalam agama. Jadi alamate wong apik nggih ndelok ibadah ning sak ndure. Misale ke salat fardhu tok ndelok sing qobliyah ba'diyah. Wis qobliyah ba'diyah tok ndelok sing kelar sedekah. Wis kelar sedekah delok wong sing rido mek kodhok-kodhari pemirsa sehingga ana perkembangan kepengen naik kelas mergo delok sing sak ndure ning babagan agung. Fakta dimungko ana sapa man pilih kelawan manfaqo fitin. Wana duruh lan ningaline wong ilaman maring wong dunahu kang sak ngisore man fitin ya ing dalam dunya. Fasyukur mungko nyukuri sapa wong apa ing Allah. Dadi delok wong dunya sing sak ngisore. Misale kowe duwe ning dunya mau duwe ontel tok. Duwe ontel tok marat gak pati di duit terus delok wong sing uripe ning gone nyuwun sewu ning gone penampungan kadang uripe ning ngisor jembatan wis melarat cek diusir bojone KTP-ne ilang ning dindi dibedak satpol PP delok kowe sak ngisore iki lah anak wong iku sing dikejar-kejar satpol PP ra di KTP melarat delok sak ngisore menapa apa ana Gus ana wong sing ambekane wis nganggo oksigen di apa macam aku cek iso mlayu dikejar satpol PP wong iki ra iso mlayu wadah sugih ya keren aku kono sugih ra iso mlayu aku melarat cek iso mlayu pokoke delok sak ngisore terus lha nek semoto Gus aku wis paling ngisor berarti ke wong paling ra syukur nek status nawa kok paling ngisor kere ra syukur tetep ono sak ngisormu tetep ono wakah terakhir ya mau dewe Imam Ghazali nek kowe ra iso syukur blas moro kuburan jare monggo delok wong kabeh sing mati arep-arep tau urip 2 menit 3 menit mok kepengin ape nyekseni kekuasaane wala kowe saiki ijek urip wis sampe bengok-bengok dhewe seluruh kamu yang sudah mati tahu toh kamu ingin hidup keren apa aku ijek urip dewe Imam Ghazali ngono kene ape syukur siji moro rumah sakit ben roh wong sing kena coba nomor loro moro kuburan dan ngerti nak kowe dene nikmat sing paling gedhe iku urip mergo wong sing wis mati mulai Nabi Adam sampai kiamat itu arep-arepane sitok dikei kesempatan urip taula akhortani dikei kesempatan urip terus nglakoni kebaik nah saiki kowe ijek urip artinya punya nikmat yang luar biasa
Faskuru mongko nak bisa ngono faskuru mongko nyukuri sapa wong Allah taala ngawa taala ala ni'amihi ing atase pira-pira nikmate Allah taala ing atase man. Wal maqala tu tema kala asadisa ta asrota kang kaping 16 iku an ba'dil hukama isange sebagiane pira-pira ahli hikmah. Ahli hikmah iku ahli ka'arifan. Boten kok bahasane wong sakniki hikmah iku ilmu perdukunan. Ngaji apa kang ngaji hikmah jebul iki ne. Dukun sembrono orang ngono ilmu hikmah orang ngono. Dawe ba'dul hukama ngene, anna sa'irul imani arba'atun. Sak temene pira-pira siare iman iku arba'atun papat. A'lam tegese gendira-gendirane iman. A'lam jamae alam. Jadi iman yo di gendira arba'atun iku papat. Yo iman yo di gendira ora hate itok iman ge gadah napa? Gendira. Nggih banter yo duwe gendira. Sakar yo duwe gendira. Wong nganggur-nganggur fikir-fikir ae tege gendira. Hah? Iya kan, gawe kan? Nah, polisi, polisi pedet-pedet, bosan urip. Seru lah, ya. Ibu mau nak direbut ambek uang jadi penistaan. Si are iman, maksudnya gendera iman, ono papat menal amali sing pira-pira ngamal. Gendera itu sementing simbol, ora perlu kain, ora perlu. Atakwa sisi takwa. Ya pula benderane di dhuwur-dhuwur misalnya kowe kita memang hormat mbek merah putih tapi misalnya mbok karek dhuwur lah dibeli aset negara mbok dol ambek asing paham ya wong asing ning Indonesia dadekno direktur sing wong Indonesia dhewe dadekno buru ya pula karek gendera tapi kelakuane merendahkan bangsa napa sendiri dadi sing hakikate yo gendera dikarek mergo simbol tapi sing paling penting kelakuan kita iku dukung anak bangsa sendiri iku padha iman yang ngono. Uloh genderane kalimat tauhid, kelakuane merendahkan ke ahli napa tauhid. Yo repot nang menteng yo. Labine takwa, kelakuane gak takwa. Repot. Tapi zaman akhir ben bulet ngene iki ben seru napa? Seru kok. Dan dunia boleh bulat. Lakon tuh kolak nal insan afi kabet. Jadi punya aku dia manusia itu serupet. Jadi manusia itu didesain pengenan dengan fi kabet yang dalam keruwet. Mengapa aku kaya lagi radhi solusi ni? Waduh rute senek mati wayan. Tapi nak aku ikut iman baik pangeran. Insya Allah keruat ini ku faamma man akto wataqo wasodda kabil kusna amti fasalu yasiruhu lil yusro. Angger aku ikut iman terus sering sodako wa akto sering sodako mesti kabe ku fasalu yasiruhu lil yusro. Angger urusan tak paringi gam. Kulon wasine gitu, jadi dia yuru di murid nang rasa jelas kafe, tapi tak berno. Sering gue pun dengan tak suka kau kata orang melarat tak suka kau ikut ini nyoda kau murid tua sembrak jelas. Tak rubah. Kali nabi gak ngerti. Kali nabi itu orang gak nabi dia kau yang kaku hati. Nabi gue ngerti. Wong marat seneng ane daging. Gak tahu korban kok seneng. Aneh tau orang. Wong marat. Gak tahu korban marat untuk daging. Gak salah nih orang kena. Wong kepengen kok rawoleh. Ya aku pengen bujuh aja barang, kan orang marah itu ya bukan orang marah maksudnya Pak Yurah Bidah kan cukup juga, aku pengen aja barang ini gak bisa apa, kok pengen bujuh ini nurut, aneh gak orang marah wah aneh, ngel-ngelo loh seorang malaikat rahmat mah, ayo orang marah-marah aku pengen bujuh ini nurut pengen, kere kok aku pengen bujuh ini nurut sampai Nabi itu tahu korban itu udah seluruh pertama, ya Allah ini korbanku kangge kulo Hasan Husain keluarga kulo sing korban setunggal antum mati sing ra kelar korban. Mulane marat-marat terus aku korban itu di korban ikan di Nabi. Marat tuh ngene lho, nanti Nabi dhewe korban. Lho ge sering sedako. Tenan ono ngono wong sing tak hormati utawa marat tak sedake teng ati kula. Gusti ini mboten nggih kula, nggih umat kula sing tak jelas-jelas. Wes, ora repot umat ora jelas. Kulo ge sering disuwani marat. Gus bojo kulo nuwani kulo lha dene opo? Pepe kulo marat diwane ya. Ya mau bojomu ku berarti normal. Ning dinggone marat ku diwaneni. Lah nek wong marat terus dihormati malah aneh iku malah aneh. Bojomu berarti kelainan om ngono. Niku normal itu. Normal ya sebetulnya menopo. Kulo nu pepe marat disia-sia ya normal. Lah nek kowe sing duwe omah, duwe mobil kok disia-sia lah iku bojomu lagi perlu diobatno. Lah kowe sing numpang ning dinggone sing numpang sing di sio-sio, ojo kok sing numpang nyolo sing ditumpangi lha iku aneh perlu diobatno nek iku. Yo to. Kowe wong lanang numpang sing wedok, terus bojomu sing ditumpangi nyolo normal to ora? Yo normal ning dinggo sing nyolo sing di omah.
Ojo kok sing numpang, yo sing di omah. Aneh to. Jadi dunia itu normal kabeh. Nek nak melarat ora usah ben dihormati bojo. Bojo ora selingkuh, ora minggat. Alhamdulillah, bojoku kok mulai alhamdulillah. Mestine minggat dengan keadaan ngene iki. Kulo nggih ngoten mbek bojo bae kulo wong alim lah nggih, ukurane minimalis. Delok kok ning omah masuk motor nuwun Gusti. Delok anak kulo kuwi ngerti delok Hasan Mila. Bapak anu seneng Gusti ya Allah, kulo teng donya duwe wong sing ngundang kulo bapak, nikmat de anak kuwi, nek ra de anak koyo apa. Sendok tonggo-tonggo yo cuek ana sing macul, ana sing ngrumpi, mati kulo seneng. Gusti alhamdulillah ate wong kemriki po tenalas, mbok dhewean koyo apa. Wis pokoke tak gawe gampang kabeh donya, tak gawe gampang kabeh. Ana ibu-ibu nek ndelok wifi gak ngurusi agama kulo seneng. Ya Allah Gusti, Gusti. Ono teknologi ramai lo mikir carane gawe ibu kadek ndelok diame ndelok kadek diame sampe ngrumpi diame sing papa ngono sesuk-sesuk ora dicelah ngopi di dunia dhewe pangeran Nabi anu yo diwaro be pangeran yo kena ora kena likui vaksin kok yo urip bareng tua lara diluk mati salate wong akeh diame napa asal dunya iku kowe limangka ana ya jua awal yaumal akhir wa dakarwa napa kasir. Jadi ure dulu kang gua sengeling Allah, joeling kompensasi sosial. Setiap yang kita alami, orientasi kita namun eling Allah Subhanahu wa taala. Ora sistem kompensasi nopo sosial. Jadi zaman akhir kang kabeh dikonversi ke dunia. Nah jadi ngene dewe Mbah Mun bolak-balik ngandani kula. Hak kena ndek pondok yo ora pondokmu, pondoke pangeran. Ndek santri yo ora santrimu, santrine pangeran. Wis ora usah diimani. Cara bapak malah lucune. Kiai kok nyai tenanan goblok-goblok ke kiai. Lah kok sakit. Nah iya ndekne nyai tenanan ben disenengi masyarakat. Ya malah malah rae kelas. Woe mulang ya semulang ae sing tenanan ikhlas. Gak usah tenanan terus ngopi. Kok dak ngaji ada apa? Mau ketemu aku tonggo kok ora takok ada apa ya? Ada apa mbuh? Takok sih ora takok ben wis kono ya kesibukan iso wae kono pas musel eling Allah roh kowe ora roh. Utawa fokus mikir utange roh kowe ora ditakok malah ditakok ada apa ora takok. Ya malah enak tuh kira perlu jawab bi. Ketemu tonggo rata kok gue malah enak tuh kira perlu apa? Jawab bi. Misalnya dia assalamualaikum gak dibalesi malah enak tuh. Salam narat dibalesi jawab bi malah malaikat malah keren. Ngurup-ngurup kok ribet. Biasa wah orang dunia biasa wah. Ismini kirasan dunia ismini. Wae kulin ano limangkan ya subuh awal yomal akhir wata karawan apa kasih. Wae lengkap dengan dunia kersane Allah. Wah ngandel kulam pun. Ya sampai kita pas ketemu Allah, wah dawa arot tuhu walam yurid nih fatarot tuhu. Anasya iral iman wa arbatun dan amal siji atakwa itu takwa. Bahwa tekan aran takwa fito ati yang dalam babakan to ati ku yuro dudin karep nobi kelawan takwa apa ikhlas ya ikhlas. Misalnya orang-orang tak kandani, jong kue nak sholat itu sing takwa, maknanya nak sholat sing ikhlas. Wafil maksiati lan takwa diucapno ing dalam babakan maksiati yuradudin kersano bihi bitakwa patar kuninggal maksiat wal hadiru lan wedi sangka maksiat. Misal, cung kowe nek ngalun-alun sing takwa, maknane menghindari maksiat. Tapi nek kowe poso sing takwa, sing ikhlas. Jadi takwa itu konteksnya itu dua, kalau dibicarakan ing bab taat maknane dhewe kudu ikhlas. Nek diomongno ning bab maksiat maknane takwa adalah ninggal maksiat. Cukup apa? Kau nane ngalun-alun sen takwa. Mana nih jiwa yang maksiat buahmu? Nyorang, nyorang. Cukup sembrono. Wakilalan tin kersakno. Wakilalan didawono bang ini. Tenang dia nih mun safar badhe mulut. Gue hormat dan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia ajarannya Nabi paling pokok. Iu ikhlas eling-eling. Wa ma umiru illa liya'buduha mukhlisina lahuddin. Mumpuna ikhlas itu dilakukan. Nang kula kadang nak diamuk bojo seneng kadang-kadang. Seneng kula niku kadang kita seneng bojo mergo servis. Nak seneng bar diamuk iku luar biasa. Berarti senengem mergo ngrumat kawulane Allah. Kula niku nak ana santri roh hakku ya seneng. Dadi Allah duwe adat males barang apik ya diwales apik. Nak ana santri roh hakku aku ya seneng. Ben kula arep-arep namung rahmate Allah. Urip ngono ya sepenak, gak usah ribet. Wabek dadi kompensasi sosial. Ribet. Aku tak rewangi ini jebule rantuk apresiasi publik. Lah ben kene iki tokoh tebar pesona to iki. Kayak politikus, kelakuan kok kayak politikus kabeh golek apresiasi.
kelakuan ya kayak hamba-hamba Allah sing soleh. Kabeh amal mukhlisi nalahu dimok dimurnekno murni namun kersane Allah Subhanahu wa taala golek ridane Allah. Ya, soal kadang salah sithik-sithik ora apa-apa jenenge manungsa. Ya ora sang aku salah wong wis ora kadang wong ya sok salah dit kandak-kandakno kaya urung konangan wae. Wakira lan didhawuhno ngene. Wa tekang aran takwa muhafazatu adab syariat iku jaga adab-adab syariat. Pakira lan didhawuhno pengene kuwi ate takwa iku ali tidak manut bin Nabi sallallahu alaihi wasallam apane kaulan ing dalam pengucapane wa fi'lan lan perilaku. Nomor loro genderane takwa iku wal haya'u lan isin. Jadi genderane takwa siji, genderane iman kok, genderane iman siji takwa. Mestine ya mbek tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nomor loro isin ya, nomor loro isin. Wa te haya iku kenaane iku rong werna. Siji nafsaniyun sing bangsa rasa jiwa. Jadi genderane wong iman iku nomor loro duwe isin. Wawate anasani ku alladzi ku perkara khalaqa kang gawe ing ladi sapa Allah taala fi nufusi ing dalam ati kuliah sakabehane nufus. Misale kal hayai ka dene rasa isin min kasfil aurati sing buka aurat wal jima'i lan jima' binanasi ing dalam manusa. Antarane manusa iku ya berarti ke isin. Ora ngambung bojomu ning arepe wong akeh iku ya berarti ke isin. Ora buka aurat ning arepe wong akeh ya isin. Wa imaniyun lan ana hayak sing sifate imani. Punya rasa malu karena berdasar iman. Wawa te khaya imani ngene ayam na ayen tomoh sapa al mukminu wong mukmin min fi'lil ma'asi sange nglakoni maksiat mergo khaufan kono isin to wedi min Allah. Dadi wong mukmin ku pantese ya isin mbek pangeran. Misale ora ndelok wong wedok sing blodor muk mergo isin mbek pangeran. Dadi jarane khaya piye? Ya isin nglakoni barang sing ora pantes kaya jimak antarane manungsa, jimak di depan umum. Ya duwe isin imani yaiku mencegah diri dari melakukan barang sing maksiat. Mergo isin ambek Allah Subhanahu wa taala. Ya padha wae kados ikhlas kok. Kowe kawulane Allah sing di swarga ya Allah sing maringi rezeki ya Allah bareng ngamal demi manungsa. Jenenge ra duwe isin. Ya jenenge ra duwe napa? Isin. Kowe ngapiki bojo kan perintahe Allah, berarti golek ridane Allah. Bareng apik mbek bojo ra maturun kowe ngamuk. Tuku karep mbiyete ngakak ya APU krana Allah kok bareng rantuk kompensasi ngamu tekem. Mana ke wali mung kebojone judes. Wah akeh. Mengene cita uku dilujen malah parah. Cita tunggu dilujen parah muga-muga kira nglakoni. Ono wong iku untuk ngipi mbok ketemu Nabi mbok sapa. Cek salamku ning wali iku. Dibule bareng rono sowan Bu misale Ruhin wonten. Nabi tengah alas, dengan mawon dipangan macan ramu lebar. Badan wali kok bojo dhewe ra. Hormat. Tenang kang sedelok jebule wong iku mula. Tukang ibrik-ibrik kayu. Lha iku kayune iku dipanggul macan. Dadi dekne mlaku ning pinggire macan gagah. Mbo jeneng crita iku macan ora gajah, mesti nek macan ora pasti nggo kayu akeh kuwi. Ora aku sing dadi wali milih gajah dadi gawane kayu untuk jati gede-gede kena didol itu gawane kok terima apa? Macan wah untuk si Dewi beri-beri anu-anu aja orang aku jadi wali milah wah gajah tak gawane jati sing gede bisa kan rumah-rumah PSK rumah-rumah apa? Polisi apa? Hutan bareng ke omah ya kalau ke omah ke omah jagungan sampai kancan doa mau sampai putih kayu untuk pergaulan segala kayu ke omah jagungan buang, sehingga cerita suatu saat itu ditetir pegatan, ditetir pegatan. Kancane balik rono meneh, karpe gue boleh tuh mau ketemu. Mikul kayu, wangilan kape. Lagi saya ikut mikul kayu, bujuku saya ikut solihah, tuh bujuku solihah aku gak keramat. Jadi bujuk judes itu sarana jadi wali, mana loh nih? Barang bujuk solihah aku keramat itu. Iya, mana kena di bojo judes anggap baik sarana jadi mereka kita tahu ke judes lah bojo murah wali kita tahu ya dulu perkembangan aku kan mampu yang wali orang mampu orang tetap beda kan mampu wali orang itu beda kalau ini orang hati muka safah banget tapi mampu lah ketoro kan maksud aku ketoro saya sudah ditutup mampu wali kok enak wah nafasnya enak terus iya nyeneng dong abune kok ya biasa. Ora kok gedeng lho ora tapi ketoke ora ngono dikasih ya maksudnya ora.
Kula nu niteni lah tetep ngerti lah. Mungkin al arwah junudun mujannat. Roh itu saling melengkapi. Yang dikenali ya italafa. Jadi mampu lah tetep mampu. Mampu kan kuwi tetep mampu. Iku di antara sarana niku bujur apa? Judes. Sarana paling efektif. Waduh wedok rata-rata judes. Mestine kan rata-rata wong lanang wali. Mergo rata-rata wedok judes. Nyatanya kok ndak mana lagi iki. Ada apa ini? Yang salah apa ini? Jajal Nabi Nuh, bujurnya kacau gak? Oh kacau, ini Nabi ya? Gak masalah. Oh Nabi Ibrahim bujurnya kacau, jadinya Sarah. Oh Sarah itu ada keharapan, Sarah itu wayu. Wayu anaknya tokoh. Tapi mau jadi orang anak. Nabi Ibrahim di candal, jadinya Hajar. Malah seneng Hajar, wayah sampai candal. Hajar itu candal. Barang wayah, Sarah itu. Gak apa-apa wayah. Tapi syaratnya aku dibuat luka gitu, terus aku raro-raro ini. Jadi syaratnya wayah aku loro. Ya mbok enam dilukai sampai aku raro. Ya ini Nabi Ibrahim kekasih pangeran wis peos. Mulane kowe nak wayah nak bulet iku kudu kekasih pangeran sih. Mesti tetep ana solusi. Allah bela-belani kekasih nak wis ngene iki Hajar anu dak kok Mekah. Ben bojomu loro ning kota suci kabeh Sarah ning gone Baitul Maqdis. Hajar ditakok ning Mekah. Iya. Soal lukai bingung. Yo. Nabi Ibrahim mau nyelaini janji yo tak lukai ya. Dolanan. Pikirane Sarah mergo nglukai iku ya garet pipine ta apa tanggung teng irunge bener. Jebule Mbok Ibrahim iku dicindhik. Nang arepe Sarah. Kupine iku dibolongi. Dadi awal wong wedok dibolongi iku. Buareng dibolongi digone anteng malah dadi maksud. Dadi wong lanang mulai dhisik ku ya wis wis politik ngene. Kowe ketularan politik ketok tapi ra ketularan saleh lho iku. Wong lanang mulai dhisik pinter. Mas Ibrahim pinter ngelola dua istri pinter. Lah kowe niru bulet TikTok lha ora niru nabine lha iku sing perkara iku. Wong lanang mulai dhisik. Dadi wong lanang wis di asara ku wis wayu nasa. Tapi Ibrahim yo wong lanang wis kok kowe pemerah kowe malah. Nek mati urip dipuji judes alhamdulillah dipuji salihah alhamdulillah sedengan yo alhamdulillah ngene salehe sedengan ben untuk perlakuan sedengan biasa. Senengane ngelu, jogeman kang ngelu. Kabeh ning donya iku kabeh kersane Allah, wis biasa wae. Anak boling wis biasa wae, wong bapak yo boling wis biasa. Ada ngelu kan, anak kula boling. Lah anake sapa biasa. Lah kok tobat mak cek tuwek meh mati ngene iki. Dhisik yo pola wae. Biasa wae. Penting kabeh bali ning Allah. Liyab luakum ayyukum ahsanu napa amala. Wa syukur lan syukur. Gendherane wong mukmin iku mong orang-orang yang gendera dikira yang siji takwa ya takwa isin syukur orang-orang panduan caranya wah oh, kita pikir wah syukur lah syukur bahwa di syukur asana iku ngelem alal muksini yang ngatasi wong sing lakoni keapian ya alal muksini ngatasi ya wong todat sing lakoni keapian bizik diri ihsanihi kelawan ngiling-ngiling apiane muksin. Fal abdu mongkote kaula yaskuru nyukuri sapa abet Allah taala ngawa taala. Ayus nitik sing ngalem sapa abet ali ngatese Allah memuja. Yus niku ngalem atau memuja bidik li ihsanihi kelawan ngeling-eling kaapiane Allah ladikang wa kang te ladi ku nikmatun nikmat. Kene ning dunya ku eling Allah terus. Kowe diparingi marat lahu piye-piye diparingi wujud. Barokah wujud kita melok nyekseni kekuasaane Allah. Mulane ora ana nikmat paling gedhe ning donya kaya nikmate wujud bareng kita wujud derek-derek nyekseni kekuasaane Allah. Wis luar biasa. Mulane jare kita fikam kan nikmat iku mok loro tok al ijad wal ibtad. Kowe diparingi wujud iku wis nikmat. Mergo derek-derek nyekseni kekuasaane Allah. Nomor loro kita nyekseni. Jadi barokah wujud nyekseni kekuasaane. Jadi wujud mutok iku wis nikmat mergo melok bersaksi. Nah, padahal tujuan itu nyo digawe diwai pangeran aku iku gak diroi sapa-sapa terus aku gawe manusa ben ana sing roh aku. Nah saiki kowe wujud roh pangeran iku wis bener. Mulane ashadu aku nyek seni. Nyek seni iku barokah wujud. Mulane sing syukur mek wujud. Malah kowe mok terusik mok perkara melarat bojoku. Dese biasa masuk wong sugih yo melarat. Ning arepe Allah sing ora melarat iku sapa? Paham ya? Lha to Pak, aku tak bedhek. Misalnya calon-calon presiden atau bupati gubernur punya uang 15 miliar. Kurang enggak untuk keinginan jadi presiden atau gubernur? Enggak, jawab saja. Kurang kan?
Bedanya apa mbek kowe didik 10.000 kepengin tuku sepeda motor ya kurang. Kurang kan sama-sama. Kurang kan? Coba. Perusahaan-perusahaan besar punya 10 perusahaan besar kepengin duwe yang ke-11. Duwe kurang ta ora? Nganti urung ketuku mergo. Duwe kurang podo. Mana kena ketemu? Wis ketemu sapa ae? Ketemu wong sing duwe miliatan mas podo ae kurang. Lah kok kurang? Ono sing dikarep neraka sampean podo mbek aku. Ngono ae. Ben gagah kowe urip iku. Lho paham diwahi ora bocah kok. Murid ora jelas sih. Tapi ngene iki ya kersane pangeran. Ngene sampean takoki pangeran piye murid tem jelas kok. Jelas Gusti. Jelas manusane pokoke ora usah ora usah. Lah kok takwa dukun. Ben ampun Gusti ora penting. Itu ana Nabi Musa, Nabi Musa itu nabi pangeran jelas. Kalau Nabi nak masalah rontok rontok ngawur senang Nabi Musa. Ngawur dia kekasih pangeran, tetap pangeran senang. Mulanya cara Abu Bakar, gak penting dia soleh terus. Jadi wali se, mau nak dia salah, itu pangeran senang. Kau lucu. Ya tak warai kena, tak warai jadi wali. Ya. Kau misalnya cacili, kau senang. Kau kan memecah no gelas yo lucu, kepleset yo lucu. Tapi nak uang wes keriting, puasa, puasa, mak dorong. Mulanya menurut cara Abu Bakar, jauh itu, penting dia kekasih pangeran se. Nggak kowe nak salah iku khotaul auliya, salah kekasih gampang. Jadi contohnya Nabi Musa, Nabi Musa itu nabi paling kacau, cara masalah adab itu paling kacau. Tapi pangeran senang, justru karena kacau nih. Kalau bolak-balik cerita, Nabi Musa itu digawe pangeran ngene. Sa, kowe nak bareng ngalahno Firaun, yo tak kei Taurat. Dari pangeran. Nggih Gusti, siap jane. Teng pundi Gusti? Teng turi saya nak. Nggih Gusti. Nabi Musa wis ngerti, tak kaume ku bulat. Iki nak aku untuk Taurat orang ono seksi ini dianggap tuku yang percetakan. Yang mana dianggap tuku yang shopping center ini. Akhirnya Nabi Musa itu milah wong 70. Waktara Musa qawmahu sab'ina rajulan limiqatina. Wong 40 dipilih diseleksi. Mbah ukurane piye kan sing keriting sing gedhe ora roh, mestine ya sing pantes lah sing. Barang wong 70 dijak Nabi Musa mara turise, nak turise nang gunung kewedi. Nabi Musa mojok umat tumit terus gue tau loh. Nabi Musa ya podo dene mojok terus suwit untuk tau loh. Ayo mulai. Lah kalau gue kurang ajar gak iso sah mojok kok terus untuk kitab gak iso lenuk minalaka hatta narawahawo jarum gak iso. Nah aku rawa-rawa langsung orang ngadel gantinan Allah yang tersinggung orang Nabi jadi roh aku sabar berdua mati kafe. Oh jadi Allah yang tersinggung orang Nabi kok jok koyok. Nabi mulanya kira usah kemudian jadi wali Allah tersinggung bar orang bakat wali kok dia jadi wali tapi insya Allah orang tersinggung orang penting biasanya Allah orang tersinggung aku lah balik ngomong orang penting kok orang tersinggung ya tau ya ngono tenang wes bareng sampai bedak Nabi Musa yang lucu Gusti jalan yang sebuti orang betong pulau tak jam jadi seksi lana mati seksi kulau sebuti tirap nabek berat itu turuti semua ba'asnaku mimba'di mati kok biasa tak turuti suripnya huripnya iya pun ya berarti Nabi Musa oleh dua yang kuat tuh, kalau orang Nabi sih yakin ya masalah. Kalau ini lu Gus Dung pitung pulau, kau jangan patah ini lu seksi kulo, nak mati kulo radio seksi. Pengiran dia jawab, ya, tapi melanggar. Yang melanggar yang bodoh jangan pertimbang nebar nora ulo. Nak podo podo rusak menisan kulo, jadi pun barbaran. Gak nabi nabinan, gak seksi seksi. Rabbi lau syi tak ahlak tahu mengkoplu, wa iya. Wes tulisan kula atuh liku nabi ma fa'ala sufa'u minna. Karo tenung bentuk kok jenengan pikir. Ana uwes ben urip ora penting. Asal pengen wes wis urip-urip. Wong Abu Bakar kena nak pengen dadi wali ku jalur Nabi Musa. Cangkem melek tapi tetep. Ya wali nak kowe yang kemelek ora Nabi Musa. Ya ate wali tukang iso ya ate. Wah, dia cangkem melek tapi wali. Mulai daftar wali sing jenis mana ke wah kata sendiri kalau kusuka ngaji misal apa ya beda kira roh jaluri sanat tuh beda gitu just kena pangeran es santai pangeran es nguna bingung saya nguna malaikat jibril ya kau nguna bingin ya orang disiksa pangeran itu berkor jibril itu terbang ber rasulullah apa mikro apa nama singkat cerita Nabi Musa mbuneng langit keempat buat tiga nih buat bangsa itu Nabi itu jelas Nabi Ibrahim dia ini kalah papan atas lah cara neng klasmen ya kalah. Warung meliwati Nabi pertama kan yang langit pertama Nabi Adam. Nabi Adam jadi wong sepuh seneng ae. Takoki malaikat iku sapa? Niku Muhammad kon rene.
marhaban bil ibdi soleh wan nabi soleh, anakku yang paling ganteng paling soleh. Nabi Adam ya seneng. Terus nabi di ya semua jenenge seorang bapak ya. Bahwa orang Nabi Musa itu santai-santai neng langit ke papa. Onong terbang langkah ini. Ya padahal jadi nabi ya sopan. Jenenge nabi kan piye-piye Masyu Abdulun Nabiin kan junior. Ya salam, ya hormat. Walaupun nabi terbang meneh. Mana Nabi Musa? Gusti, siapa orang yang datang setelah saya kemudian melangkahi makam saya? Makammu kelas. Enggak benar ini maksudnya cara ini. Ada nabi yang periodenya setelah saya kemudian melangkahi saya, ini enggak benar, Gusti. Jibril sampai takut. Nak Rasulullah takut. Jibril, lu nabi kok ngomong ngono niku ora apa-apa. Jadi Jibril lucu. Ya Rafid datang. Pangeran wis apal mbek cangkeme Nabi Musa. Kira-kira terjemahane ngono, ya Rafid datang. Wis pancen penggaweane ngono. Dadi mulane kena cangkem elek. Kuwi ya ora Nabi Musa cangkem elek kuwi, iku ya. Mulane mungkin ana wali cangkem elek mungkin. Mulane kula nak ndonga. Ya bojo kula wiri, bojo wong paling roh elek kula mesti bojo kula nek masalah donga gawok gitu. Bola-balik dene roh dan aku man. Sampai bojo kula iku ngakoni. Beda, wong ngawur lah wong alim tetep beda jane ngakoni. Padahal biasa wong paling mau ngakoni iku bojo. Bojo kula temen. Wong nak donga mati kan, cuma aku jarang tuh. Donga kok suka ora iso aku. Ngaku ngerti nek donga ora penting sih pokoknya ayo. Nak kon donga dadi wali aku ya mau, aku roh standar kualifikasine roh. Jangan jauh pun, yo, jauh mana tu wes, jauh wali ramu ni standar kualifikasi ni lah jauh pun, yo, dia suarco, sana penghuni ni, sengkurang rokok tak penghuni ni, on rokok itu wajah tak koi pangeran, yo mana kulu di jahan nama halim talak tiwa tak kulu halim, nerokok tiap tak koi pangeran, isi pi jong, isi visi pun gusti, siap. Mergo neraka iku wonge padat, didek-idek cukup. Berarti wong sak miliar yo cukup rong miliar wong. Standare iki. Swarga gak satu orang iku untuk donya sak isine kali 7. Dadi nek swarga digawe wong sithik. Piye cek butone? Wong iki mung cekam nek kepadatan nanti. Dadi kalane swarga iku gampang tutup perkara niku. Iya. Iya, spesial dadi wong sitok iku untuk donya sak isine. Usahan tapi bidadari ini kan kuat Gusti. Wong sitok itu untuk saya wujud. Jadi gue raiso terus nempel sitok Gusti. Ya jadi sing sekaruan ijek menerima penghuni itu merokok. Oh paham ya. Ya tapi gue serau saputu sahasafah dari Allah wujud jembar. Serau saputu sahasafah. Oke milah jadi anak apa yang milah wali. Kualifikasi ini berat apa marah gue. Sudah aku mohon dengan anu barang dunia. Haji orang kue haji sengaja wes akeh apa itu? Serasa dengan wes pokoknya jadi kaulan wes pokoknya tak huli fi ibadi, buat huli jangan di dunia jadi kaulan ya Allah sing ridhani. Allah. Jeleng-jeleng. Jadi Nabi Musa itu, tapi pangeran seneng. Jadi Nabi orang yang sopan kok Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim saking sopan itu diobong Namrud yang geni. Wis diobong Namrud kaya apa susah wong diobong Jibril teko. Aku diutus pangeran kon takok kowe jenengan berhak kersa apa? Gak uga dikar. Matur ning pangeran donga apa? Hasbi min suali ilmuhu di hari dan dadi lagu ni Habib Syekh. Kita ceritani ya Habib Syekh itu sebagian lagu kon ajumane Habib Abdul Al Hatta. Mane para moncer sak Indonesia itu wis baru kaya Habib Abdul Al Hatta. Tapi Abdul Al-Haddad itu gak ada lewat, kalau gak ada kitab. Jadi kalau kot kafani ilmu Rabbi min sualin apa kot dia dari gue sing ini gue sing ini kot ini sing ini gue termasuk nadumannya Habib Abdul Al-Haddad ana abdun soro fakri dimna fakri wat dia Said Abdul Al-Haddad itu wali kutub ini nadungo ana uta ingsun ku abdun iku kawulo soro kang dadi apa fakri kebanggaan ingsun. Sing dadi kebanggaan kula teng dunya namung setunggal Gusti dimna fakri yaiku sak urip-uripku butuh jenengan. Kula niku fakir banget. Wa tirori lan kula urip ning dunya pun darurat, pun tek. Ya saiki wong ngidol ana Habib Abdul Haddad tapi rawani fakir. Habib Abdul Haddad tu bangga be fakir. Ana abdun sara fakhri ku dimna fakri. Kula niku kawula sing kebanggaan terbesar saya adalah saat di dunia itu fakir. Fakir aku tu melarat, pokoknya sak urip-uripku namun bergantung rahmatnya jeneng. Akhirnya
kot kafani ilmu Robbi min soali. Kulo cukup ra perlu jaluk jenengan, jenengan pun pirsa kebutuhan kulo. Akhirnya pertama ketemu Jibril, Nabi Ibrahim alaka hajah apa jenengan duwe butuh. Nabi Ibrahim lucu. Ama ilaika falan ambek kowe aku ra butuh. Wong kowe padha makhluk, aku ya makhluk, kowe ya makhluk. Terus Jibril muni, ora maksude iku ngene lho, aku kowe nak butuh apa tak kandakno pangeran jare Jibril. Oh, kamane berarti Jibril yo ra trimo. Tapi Nabi Ibrahim, apa kok kandakno pangeran? Pangeran ora wis pirsa ora usah kok kandani. Perkara tok wali-wali asline, asline kekasih Allah karo ora yo wis asline, tapi wong kekasih Allah wis bener wae lho. Nah kowe kan duwit ora kekasih, lha iku perkara. Mangane dhewe Nabi Ibrahim, dhewe Abu Bakar urutane urip dadi kekasih Allah. Engko salah gampang kok wis penting kekasih. Mun kok jeneng niru salah kekasih kok coba. Kula jarang donga mbok tiru, taqabbal wa minamikum taqwa. Aku nang donga iku ndek makom dhewe, aja mbok tiru. Dene ya ndek makom dhewe kok tiru. Wis barno kok wis. Ki nek donga ngene Gusti, Gusti ba ndek makom kula ndek makom. Sama-sama punya makom. Dadi saingi wae ora usah tiru kok. Saingi dadi seru ana rivalitas napa? Rivalitas. Mbok kowe tok jalur Israil kula tok Jibril. Wis. Ama ilaika fal anakne kowe ora. Ora maksudte kok aku tak sampai nol yang pengiran, kueku karpiye. Hasbi min suali ilmu bihali. Allah wes besok keadaan gemelan ya, gua rapi ruja. Ya, akhirnya Jibril mau gamne. Takut i pengiran. Ibrahim lu jalu opo. Jadi jangan pun besok. Lagi ku kau laku tenang. Sebab murah. Cara Jibril menusul. Apa mau gua aku pun. Tapi Jibril kelakuannya orang olehku. Jadi kekasih pangeran itu unik-unik ya. Jadi, masya Allah. Nabi Musa yang paling senang kalau Nabi Musa seru. Bareng Nabi Muhammad bar ketemu beliau itu terpen meneh. Yang kau kan berakhir nendine terus pamit mulai. Cepat ngelangkai. Lewat. Kak terima. Ya Allah, siapa itu orang datang setelah saya kemudian melangkai kelas saya. Nabi Muhammad takut. Ya Jibril, pangeran gak tersinggung. Wong kok aman gerbang. Jabe Jibril, ya roh itu biasa hubungannya dengan pangeran ya. Tapi yang kue itu untuk jasanya Nabi Musa. Nabi Musa itu nyian. Tapi yang kekasih pangeran ya baru kan. Karena kita ada yang alim nyian, coba tiru. Yang alim nyian itu ya baru. Nabi Musa gak nyian, parah. Buar kue sebar germeng itu. Suatu saat Nabi Muhammad balik. Balik apa mulai? Saya aku takut, kue lah mau munggah ya apa. Tapi Nabi Muhammad itu Nabi. Ketemu pangeran, ya yuk dikon apa? Kon sholat yang saya kata, oh matem rakwat, balik. Gajah sini kan ini. Kita itu diprek nombek Nabi Musa. Alasannya masuk akal. Umatku luwe gagah, itu era iso, apa mana umat. Nabi Muhammad itu, ya wong sopan rakwaya kuwe. Soalnya Nabi Muhammad kuwe, beda dong umatku. Karena Nabi Muhammad kuwe kira-kira jawab ini. Beda dong umatku, umatku di wabadak no. Nabi Musa pasti kualasane fa inna ummataka lat jalukna didiskon gak kuat umatmu wong aku umatku gagah-gagah ra kuat opo meneh umatmu tapi Nabi Muhammad kuwi sopan ora koyo kowe tadi nggih dibalik nang langit Gusti jare Nabi Musa niku mboten kiyat pengiran yo santai yo tak kurangi 5 dadi 45 yo dadi dikurangi 5 tok 45 balikne piye nggih dituruti 5 oh cek ra kuat balikne balik kurangnya 5 karek 40 piye dikurangi bayarnya sampai ping 9 iya bener sama iya ini hadis-hadis bareng ping 9 Nabi Musa itu apa ini cek wis 5 cek bayarnya aduh oh ya itu cara dituruti atau sip dengan jam yakin karek 5 dituruti kan gak sido Nabi Musa itu karek 5 jalan aja gak iso ya akhirnya jari kanji Nabi aku itu wis isin menggarik limo kecil. Iku nunjuk no, pangeran iku nambah kekasih. Lha iku rayo koyok demo tu. Allah merintah dievaluasi bek Nabi Musa. Tapi yang kekasih ini, iku ora salah. Nopo? Ana kula nu makalah tak eling-eling Nabi. Dadi urip urutane dadi kekasih pangeran. Dari iku salah sithik-sithik. Gak masalah. Tapi kekasih kok salah. Ayo milah daftar ya wali jalur di ini. Sing santai, sing sopan kau Nabi Ibrahim, apa sing kau Nabi Musa, apa ora kabeh?
aku seneng kerja Nabi Musa cerdas nih. Muanjane polde pangeran dua nih. Mau sampai tumpulah sambil berdek. Padahal pangeran nyamber no berdek nengok aku ya gara-gara bela-bela Nabi Musa. Musa aku kekasihku wajar dong ketemu aku tak kayak Taurat ketemu. Aku ura kekasihku, ura wali, ura nabi kok. Kepen lanuk minalah kahatta narawahan apa? Jarom. Barang mati dari Nabi Musa. Gusti, jenar seputih. Ini saya ajak supaya jadi saksi. Nak mati saksi ini siapa? Urip no Gusti, serah kasih ini. Utang ini nak mati merisan aku. Gak nabi-nabian, gak apa-apa. Ini jenis apa? Rabbi lau syikta ahlak tahum mengkoblu wa iya atuh likuna bima fa'ala suha'u minna in hiya illa fitnatum tudillu biya mantasya wa tahdi. Tapi wong kekasih ngundikan kaya ngono kasari cara dohir kan kasar. Tapi pangeran jape, ya Musa inni stofaitu ka'alan nasi diri salah diwagi kalan. Kowe ku kekasih, kowe tak bila, wis ngene-ngene lah kowe ku tak bila. Dan just nang. Kuwi yo ana pangeran niku luar biasa. Ngene sing syukur kowe pangeran. Ya ana nabi sing ana bino ngamukan yo nabi yo wali. Ana sing sayang mbek umat Ibrahim yo nabi yo wali. Ana sing keras kok Nabi Musa. Menene iki ora usah gedeng nek ana gerakan Islam sing keras tapi demi tegake Islam. Ya iku ya ana Nabi Nuh, ana Nabi Musa. Ya ana sing sopan santun, ana Nabi Ibrahim. Kabeh iku sing penting ikhlas lillahi taala. Jugo gagah-gagah. Paham ya, kabeh sing ikhlas napa lillahi. Ada sahabat yang jadi wali besar karena ramahnya, karena santunnya. Gini iku sinten Abu Bakar. Ada sahabat yang besar karena sweepingnya. Gini iku Sayyidina Umar. Ada sahabat yang besar karena alimnya kayak Sayyidina Ali. Ono sing krana lomane kok Sayyidina Utsman. Kene milih jalur iki. Bilal, napa? Karena fikirnya. Dadi kene dari mulane kene milih wae. Ya engko kandha aku. Kuwi milih jalur Bilal. Yo oke. Ayo to milih ndi iki ketok. Sing paling gampang ya. Kan mau marat mbek muadzin. Ya secara kuat kabeh dong. Yes, wae urip be fadale Allah Subhanahu. Gembira ketiga wa syukru lan syukur. Terus gembira keempat to. Wa syukru. Iku ngono sing arek iki. Iku ana to panduan tulisan tertentu pokoke apa? Apa kok takwa? Isin syukur sabar. Ya engko karek gembira iku tulis takwa. Isin syukur sabar. Ya engko bareng ngaji iki gembira. Di empat pilar iman satu wasabrulan sabar wawati sabar ngemana kalau suwon gitu gendero itu simbol jadi artinya kita ya seneng gendero merah putih tapi ya seneng sak perilaku apa artinya kau ngerek gendero tinggi tinggi jebule menuankan orang asing menginjak anak bangsa sen apa artinya kau ngaku ulama jebule gak disyafaqoh ning santri anane malah maksud no santri supli rukat beda diwaline pangeran ora tambah nyafaati umat malah kumo luhur ngerasa paling parek sen ora oleh kabeh ora oleh kabeh kudu ditopang rasa sayang arrahimun yarhamu umur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama wong welas sing diwelasi pangeran ngono wong Islam salah sithik ditindak salah sithik didemo berarti kita ndak punya saling kasih sayang malah mencari kesah. Lah mentale wong mukmin ra ngene iku arrahimun yarhamu umur rahman wong sing gampang welas iku diwelasi Allah sing rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama dadi mulane dadi kiai sing sabar kula nuruti kecewa mbek sampean kecewa ya tapi kan nafsu kecewa-kecewa kan nafsu zaman akhir ana nggo kitab esuk-esuk ngalor gitu bar subuh pelayan ngaji kuwi iku malaikat ning urus respon ya Allah zaman akhir kok ada segitunya wah luar biasa napa luar ya apa mana kesusu sampai kita pakai karet wah tambah jos malah jos meneh kesusu ngaji itu boleh kita pakai wah ini malah jos meneh semaku belum dibur lali liane pangeran mana dok gon kita pun karet motor karet tapi dok dia halaman ini duit ralali halaman ini barang kitab lali apa wasobrulan sabar wati kangaran sabar iku tarku syakwa iku nggo ninggal apa? Lalu aku mengadu apa? Cara Jawa tuh, sambat apa? Dan kaya wong kuno lho kan. Apa? Waduh, wis pokoke. Sambat ya. Wa wa te kang aran sabar tarku syakwa iku tinggal sambat min alamil balwa sanging larane cuk
coba ninggal sambat liwiri lama ngeliane Allah. Jadi ora usah sambat sambat ning makhluk marat utigo kebanggaan nek wong dilapuri marat udah diden dilaporo negara bentuk BLT, dilaporo kiai bentuk sedekah, dilaporo tangga ben ora nyare urutan dimaklumi keti marat kok dinggo marat ning Indonesia kan kebanggaan dilaporo negara bentuk BLT, dilaporo kiai bentuk sangu, dilaporo tangga-tangga ben utange ra ditagih. Ya Allah, ya Allah. Tapi kecukupan gede mau melarat itu kan sejenis dengan kita. Tapi kelakuan ini kita kemarin aja ya, dikurangi, paham ya? Mulai saya kiki kemarin. Enggak tulis yang mau gede apa-apa itu ya sini ya. Enggak tahu kok nak ini gitu apa. Tapi aja nganggo tangan meranungi somojo. Kanggo merajang apa? Apa? Takwa, haya, syukur, sabar. Wayang bagi lan saya jalan nak kedai kita apa anak uai yang tahu dungo kita bidua itamim adari kelantungan itamim adari bin Habib Allah di rupani dungo Allah mengang mulang bu eng tamim iya hu yo hu eng dungo iya hu yo hu eng dungo Allah mengang mulang bu eng hada doa iya hu yo eng tamim adari sopo sayyiduna Gusti kita Al Khidir Ali Salam. Jadi kita dungo sing diulang dong nabi sinten Khidir indarucu inalikane baline tamim adari minal ardi sufla sanging bumi ngisor bisa bebi ahdil jinis bab diculik jin iyahu yang ingin tamim sebab nyulik jin iyahu yang ingin tamim. Jadi disini ada ulama itu diculik jin, jin itu ya lucu, jin itu ya kacau, ada kiai alim diculik mereka jin itu aku udah di guru yang alim di guru yang alim diculik tapi dijak di Medina. Jadi jin itu ya lucu engkau aja ilim, engkau itu menangin bapak di makmum jin. Jadi jin itu ya seneng ngaji. Jadi orang ngalim ya seneng ngaji. Ya itu biasa, ya itu ngaji. Ya itu aku menangis. Cuma ijazah guru-guru kita nak jin ngaji lah oleh di dadek no khodam. Mereka jin itu lalinan. Apa? Lalinan. Ya kalau aku ya sini ya bodoh cuma bapak jadi jin. Nanti masih ada jadi ada wali kepengen Mekah dikon manggul jin. Barang yang pas yang itu jinnya lalinan gawa kiai. Mau berceplok. Orang jeblok yang jenenge wali, bakat wali. Lalu ditompo iwak terus direnang no selam. Jadi jin itu pun loyal lah ulahnya. Mengenai dia jago mana dia neng Mekah, dia di jin. Aku terbang kali mending dia, enggak. Ini barang kok dua sih. Ini gua lali deh. Lali nak gowong gedut di kula. Soalnya manuver, manuver jeblok. Jadi jin aja yang wonten gak jelasin dan tamim ada hari ini gua nanti diculik jin. Tapi digawa ilal Madinah asy-Syarifah. Jadi diculik tapi dijak suan Nabi. Jadi ke mana? Jeneng ini lah. Aku berarti kiai. Ayo tak culik. Tapi syaratnya waris dulu. Jadi lucu. Jeneng ini lucu. Jadi nyulik tapi niatnya apa? Ngaji. Ini kan diculik tapi ilal Madinah asy-Syarifah. Ya tapi sepanjang jeneng ya ada uniknya. Tapi kan jeneng Nabi yang ada. Masyur. Tapi ini bakat jeneng soleh. Rasulullah itu jagongan dari sahabat. Ujung-ujung nyuwun sewu Nabi ku keluar, keluar dari majelis sahabat malam-malam. Terus krungu swara gemuruh. Kaget sahabat. Terus Nabi hilang. Sahabat nangis kabeh. Ikhtilah, ikhtilah itu diculik gerdu. Wong Arab lan adane gerdu ikhtilah napa? Ikhtilah melane bahasa Arab gerdu hilang. Ghailan itu maknane gerdu. Nah, terus wong Jawa dadi barang sing megilani. Dadi hilang itu megilani itu bahasa Arab hilang napa? Gila, ini megilani. Gue ora roh bahasa Arab. Jadi, lu bahasa Jawa kan agak sing bahasa Arab. Musyawarah, mufakat dari kata mua, fakoh, paham ya? Jadi bahasa Indonesia agak sing apa bahasa Arab. Kemana zaman bisa? Kan, warung kadin aku cukup hilang. Gue hilang, sahabat sewengi gue lagi rawan. Wah kita takut Nabi itu diculik. Terus mampir subuh itu Nabi kondur. Aku mau diparani jin kon mulang no Quran bareng tak ulang no Quran mereka berkomentar inna sami'na Qur'anan ajaba wa id sarafna ilaika nafarum minal jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadruhu qalu ansitu falamma qudiya wallau ila qaumihim mundiri qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila ba'di Musa satu puareng Nabi Muhammad ning jin mukon maca Quran tok ya Rasulullah kita ini bangsa jin ndak punya rasul. Ya engkau ini rasul kami, coba bacakan Quran. Bareng Nabi badhe mulai maca Quran, jin komentar, ketuane. Ansitu ayo meneng kabeh. Iki Rasulullah pe maca Quran, meneng kabeh. Bareng meneng, jin iki ya lucu. Ya sopan tapi
bareng Nabi bar maca Quran bareng langsung lali mayu kabeh bubar. Bareng bubar takoki Nabi iku bengoro di wallahu ila qaumi mung dino langsung bumi ayu ning daerahe masing. Jadi ceri ku yang lucu. Tapi gua salah norak kena saking semangatnya. Jadi kulon ku aslinya ku yo rodok roh alam-alam ngono. Gua nang jin ru kan karo. Iya iso jin ketok. Jadi jin ku nek semangat sego terus iso bali ning alame. Yo jadi yo ono jin ya. Kita udah diculik jin. Gak tau. Malah kelebon ibu iya terus surupan dong serempet jin ibu ngaji bagi ya padahal uang kecinan ibu lama peti ke kata tapi rasa diculik lah nah itu yang dame-dame ini diculik ya ini biak ke diri jin ya wah sembrono jin ibu ngalim tapi materi ibu ngalim diculik ya tapi terus diselamatkan Nabi Khidir ini terus wah ada ini dari ketemu jin buat diculik tapi nyulik apa ya rapati mau kaya apa Kanjeng Nabi lho wa itsarafna ilaika nafarum minal jinni yastami'una al-Qur'an. Jadi tentang jin niku Qur'an mbahas dua kali. Ayat niku mbek ayat yang lain pokoke dua kali. Terus Nabi ku pernah luwe muji jin timbang manusia. Ada konteks, saya ulang lagi, ada satu konteks yang Nabi itu lebih memuji jin ketimbang apa? Manusia. Pernah sekali saja dalam konteks. Niku masyhur. Nabi maca surat Rahman ning ngarepe para sahabat. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an khalaqal insana 'allamahul bayan asy-syamsu wal qamaru bihisban saturuse fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Itu kan jelas kuma kan hitamnya ke manusia dan lalu nikmat apa yang kamu dustakan wahai manusia dan lha iku zaman Nabi ngaji ning alam jin-jin langsung spontan wala bisain minni amika rabbana nukadzib falakal hamd. Tak satu pun nikmat engkau ya Allah yang kita dustakan. Engkau segala puji. Jin langsung respon ketika ada pertanyaan dari Quran Fabi ayi ala irobbikum adukadiban. Jin langsung nyebo wala bisayim minni amika robbana nukadzib falakal ham. Nah Nabi ketika ngaji ini sohabat nyon sewu pasti ikut ya. Tentu dalam konteks itu saja tidak ngurangi hormatnya apa sohabat. Tentu kita sepakat sohabat lebih baik ketimbang apa jin. Cuma dalam konteks itu saja Nabi sohabat menengahi. Terus Nabi dawuh masyhur, kenapa kalian tidak menjawab seindah jawabannya para jin? Yaitu ketika saya ngaji di alam jin, ayat ini langsung direspon wala bisaim minni amika robbana nukadzib falakal hamdu. Mulane terus ditiru kiai-kiai nganti saiki. Nah ana ayat iku meneh apa? Wala bisaim minni amika robbana nukadzib. Tentu kita niru iku mergo Kanjeng Nabi ra mergo jin. Wong sanaten, dene iki sanate tok jin. Sembrono ya. Mangkene mergo pas jin ngomong di ACC Kanjeng Nabi itu berarti termasuk hadis. Mergo sing darani hadis itu dawuhe Nabi, tindak lampahe Nabi, ikrore Nabi. Ketika jin ngomong ngono kok Nabi ikror, berarti ku minangka ya ajarane Kanjeng Nabi. Dadi ora perlu maca ngono wae. Ini kan ajaran jin. Ya ora usah ngono bocok ora karo-karuan. Tetep gitu iku yakin iku ajarane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita dicilik-cilik. Kaboten kan. Jin yo diperhitungan. Jane jin iki yo wong sugih sing kuru. Nek sing gendut-gendut marat ini wis ceplok menapa? Kan terkenal yo jin. Kula nu gadah pernah buyut. Nggih, Pak. Kula cek pernah buyut. Nggih, jan buyut kula. Darah saya itu ada darah buyut itu. Yo masire ngono termasuk keramah de. Pas wiridan ning gone mihrabnya. Ucu-ucu di kucing. Gone Mekah. Warung ning gone dhuwur, gone nggih daerah ndi? Tepuk, jenis lali nak gue kia ini gue. Ya, tapi yang bakat wali wah wow, terang terus mau terus digowo iwa terus. Ya gue nanti pengalaman elek ya elek. Beberapa keluarga kia kan ada yang misalnya enggak boleh pantangan makan ikan itu. Aku tahu jajal. Mulai cilik rawani mangan bareng tua tua jajal. Lagi sak, no, sak puluhan usertan. Kena risak mana? Gusti kulo nu karpa pe bali long barang halal kok haram. Kaiso. Ya jadi kalau nanti saya gini ramu ni haram tapi pejajalnya pada ada resiko tadi kalau ni. Nah kau yang rapo, bukan kau nusanat. Penak kau barang itu penak no. Untungnya iwak itu kok orang iwak popular, artinya enggak iwak yang jarang ada terus enggak iwak popular. Cara tongkol ya mana? Tidak itu mana iwak itu? Jadi enggak iwak yang apa? Popular. Tapi ya no maksudnya dengan di sana itu.
Nah itu ilmu-ilmu gitu itu tidak mengikat secara syariat. Nah ini pulau kita tetap mangan. Cara sampean sugoi wae iku tetep tapangan, tapi pengalaman iku terus tak goleki tenan rini. Tapi kula nate jajal. Jadi iku pengiran. Jadi jin iku napa lalinan. Lalinan iku mau. Tapi ape? Tapi ini bakas sing salah lho, lalinan. Dadi sange seneng iso pokoke ngono. Tapi ewa semono ada hal yang Rasulullah nate ngelem jin, ya wae. Ketika merespon ayat fa bi ayyi ala rabbikuma tukadzibun. Napa? Apa lho? Apa? Wala bisaiim Mene amika robbana nukadzib falakal ham. Allahumma da'wa konni inakulat. Ini dungan Nabi Khidir. Allahumma da'wa konni inakulat. Turi maringi kona ah panjinan na'ing kita. Bimaklan perkara rosak takang musim kesiani panjinan na'ing kita. Waksim nalan kola turi ngerksa panjinan na'ing kita. Min khaitu nahai tanah sekiranya nyegah panjinan na'ing kita. Walatu hawit nalan ampun maringi butuh kita. Walatu hawit lan ampun butuh na panjenengan. Nah ing kita ilaman maring wong asnaite kang nyembugena panjenengan ku ingman ana sing ing kita. Jangan jadikan kita butuh sama orang yang orang itu ndak butuh saya. Nah, kan sering to wong sugih ora butuh kowe. Tapi kowe iku DP-DP mek wong sugih iku kan yo ino kowe kono ora butuh kowe kowe kok butuh kan koyo ana bupati, kowe kepengin parek. Wong kono ora kepengin kenal kowe kowe kok kepengin kenal. Kan camah to urip ngene kan camah. Tanpa harga diri. Mulane dungane wala tu khawisna ilaman agni tau anda jangan butuhkan kami pada orang yang orang itu tidak butuh kami. Lebih tuan aku lo jenengan. Misalnya aku butuh ruhin, nak gue konco ruhin butuh ngaji kulo. Mungkin kulo butuh jenengan suatu saat karena apa? Sampean butuh kan fair, sama-sama punya harga diri karena sama-sama butuh, sama-sama meleng. Tapi ini juga mungkin seneng wong ayu, seneng rasa seneng kue. Wah, gue ino sih, ne? Ino seneng wong elek, sempat tuh seneng elek itu jod. Tapi tuh, tapi cara dia seneng gue mau elek, gue konco seneng. Jangan butuhkan kami, jangan takdir kami butuh sama orang yang enggak butuh kami. Jadi kan sama toh. Cara Jogja apa sama. Ino ino ino. Wah syurna. Lan kula atur digiring panjenengan ing kita fi zumrati umat sayidina ing dalam golongan umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bika sihilan kelawan napa kacun gelas. Ya gelas. Maksudnya gelas yo minuman sing kagungannya Kanjeng Nabi ya haudul akbar faski mongko kula aturinge ke minuman kita nang kita faski mongko kula aturinge ke minuman panjenengan nang kita dan dengan gelas maksudnya gelas napa minuman saking al haudu rasul haudu napa rasulillah napa inna a'tainakal kautsar man syariba min syarbatan lam yazma ba'dahu abadan. Orang yang sempat minum di haudu rasulillah ndak akan ngerasa ngelak selah wa bika sihi faski napa wa bika sihi faskina. Wamin maasi kalan saking durakani panjenengan. Janikna kula aturi ngedono panjenengan nak ing kita. Wala takwalan ing atase takwa amit kula aturi mateni panjenengan nak ing kita dan saya mati kula minta dalam keadaan takwa. Takwae pokoke ninggal maksiat, ninggal zina iku takwa. Misale kene omah lamun pas lungguh kok mati, ya alhamdulillah. Berarti kene pas mati ora pas zina, ora pas maling ya alhamdulillah. Ora usah bayang berlebihan koyo mati pas sujud. Iku ora kelasem napa? Wis sujud arang-arang kok niku. Beda nek koyo wong saleh-saleh koyo Abah Habib Said wali-wali dhisik do biasa kabudut sujud. Ki ora usah ndonga ngono. Berlebihan napa? Berlebihan ora mati pas ning klub wis alhamdulillah. Mati ning omah alhamdulillah gak usah ambu. Ambulan. Ojo kok wis marat mati ning Jakarta nyewa ambulan tok ndi? Jogja. Cukuman ben mati ado-ado. Maksude repot apa? Uripe ngelo sama tine kok ngelo udah ditunggu ya Allah kalau saya mati mati yang sederhana ya Allah di tempat yang mudah dijangkau sudah dipenjelas wali zikri lan maring zikir alhimna kulaturi maring ilham panjenengan nah ini wamin warosati jannati naim lan sangking dadi pewaris warga nikmat faj'alna mongko damel lo panjenengan nah ini ya jadikan kami termasuk pewaris jannatin. Nah, jadi ning donya ora entuk warisan, kok wong tuwa lah ora entuk tegal lah, tapi pewaris surga. Keren gak? Keren di pewaris donya mbek waris swarga. Swarga. Wa as'idna lan maringo bejo panjenengan nak ing kita. Wala tuskina lan ampun maringi cilaka panjenengan nak ing kita. Nggih, wa as'idna lan maringono bejo panjenengan nak ing kita wala tuskina lan ampun maringi cilaka panjenengan nak kita ya dal jalari wekrom
Waru jalan diriwan tau pun aku satu dengan jenis Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kal zarwatul iman zarwah utai diriwan sami utai puncak iman gua arba uhi sol hilal ini gua papat biro biro tingkah puncak keimanan gua nak uhi sedih ngelakoni ki asob berusici sober lil hukum demi aturan hukumnya pangeran. Jadi gua mau misalnya orang mukmin mangkel no dia hukumnya wong pangeran gua nak orang mukmin mangkel lo gua sing sabar tapi kita sabar mereka hukumnya Allah orang mereka kita pecundang wedinan ke. Aku nyabari wangkote wong mukmin ora krana wedi tapi memang dewe Allah kon sabar warido lan rido bil qadari kelan qadar wal ikhlas lan ikhlas ditawakuli krana nglakoni tawakal wal istislamu lan namo sungkem nyerah li rabbi maring kersane Allah Subhanahu wa taala ruang dening hati sapa pun.